Oh, kata gandul nangka iki nangka. Ya. Kata cece nang kono ya gandul nangka tok ya. Paderke dhewe kok nduk. Engko anu nek Bali neng Cilacap salam nganggo Mas Kulinuha ya. Nggih. Tak kira dalangmu wis kenal karo aku wis tau ketemu ra ketang. Sak gebiaran. Ya coba nembang apa? Mbak Kayune. Napa? Nembang apa? Enten panjalukan niku selendang biru. Oke, siap. Selendang biru dangdut nggih. Sanes. Napa kedep tes mak niku to? Nggih. Wah. Oh iya, pancen kudu kedep kok, Nduk. Ya, Ya. Dibawani mboten? Mboten saged. Oh, mboten. Ya. Kedep samanten monggo, coba. Nah, ya. Kedep tresna aku nyawa selendang biru. Pak Bika. Dalem. Neng daerah Cilacap kono sasi iki dalang-dalang do rame tanggapan ora? Napa? Rame tanggapan ora neng kono? Jarang. Jarang ya? Nggih. Berarti sama dengan di sini sama-sama bosoknya ya. Ya. Hanying klai ngelai. Hanying ngelai. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Kakung sareng ya. Selendang biru. Piye Mbak Bika? Pengrawit duwe solaras nom-nom nggih. Nggih. Ah nggih. Wong tuwek sithik kula pateni kok dadi. Sing kare maring sing nom-nom. Ha iya, pateni sengkonone mung karek bagas warase. Ya, ya. Monggo Mbak Bika, dilanjutke Mbak Bika. Tetap ana janjimu selendang. Mbak Bika, Halo. di sana kalau nyinden juga pakai jilbab seperti itu ya? Mboten, Mboten? sanggul. Mboten maksud